mati saya itu. Celak. Ya ampun. Ampun gak nih? Aku dino ki pesta matane wong. Halo, pesta hari ini. Hari Jumat. Pesta kok matane wong enak yo ning kene kita lihat aja nanti. Hari ngongkon mati, dukune mati demi tenan. Pesta matane dukun santet. Lan sing ngongkon. Tahu kali sih. Cuing. Ora bos. Salahmu gawe pateni wong. Dot. Roto. Gulumu cepot dhewe. Kita buktikan. Ampun panda. Mulai akeh. Dot. Demit pun takut mati. Ampun dah. Heh. Kok kita ngomong sejarah. Ampun dah. Mati kan. Siap. Sing ngongkon. Siapnya yuk, ayo yuk. Dot kabeh. Gak usah kakan basa-basi sing penting mati. Siap yuk. Musuhmu tipatan kabeh. Oke ayo. Gak peduli ya. Salaman. Mbah Pri muni. Mbah Pri. Dukune santet. Paten karo kabeh. Sing ngongkon. Paten karo kabeh. Mati kesaning Allah. Mati kesaning Allah. Kali ini mati kersane Gusti Allah. Mati kersane Gusti Allah. Kulun nafsin da'iqatul maut. Kulun nafsin da'iqatul maut. Cek! Pedot kabeh dasi gitu. Sing ning kene sukmane mati sing ning omah arek lep ajur. Umpama isuk lara kan mati, awan lara sore mati. Sore lara langsung mati, bengi lara ya langsung mati. Jel. Kare sing ngongkon. Yo jane mesti dusa. Mboten ngetah, lho wonten mriku pendatang, Pak. Lah kula buka fotokopi. Riyin tahun 2012 niku enten buntelan petak niku teng atas si parkiran. Kene kan. Ya nah ya. Nggih. Nek jejer gue keren. Si Jumar di patang niku. Niku mboten nate marah kok. Dengan kemudian awak ini semua awak mau juga men kaget gak kresek, kreseknya dua sampai minum ini mau saya eksekusi. Pateni penyakit apa wae, Pak? Penyakit apa wae, Lur? Bojone jenenge. Becak ya. Kelak watok kan. Ces. Watok le. Semua kan. Pak ayo meneh. Sangkat pring sedap. Gara-gara usaha pendatang. Urip loro-loro. Tak bele kan.
demit penyakit ning jasate pas apa jenengane? Agus Narwan. Pas Agus. Jek. Rasakan nikmatnya pedangku. Memukul gulumu. Ya ampun batu. Weso jahat aku iso luwe jahat. Acul Bismillahirrahmanirrahim. Tanpa dopo, tanpa mantra, tanpa dupo, tanpa apa. Penyakitnya mati ora kabeh. Penyakitnya sakit mati kabeh. Ya ampun bagimu. Ngongkon ujuk-ujuk mati yo saika endo raksane siksa kubur endo raksane laknat ing Gusti yes katon nate kosok yes ampun poro, ampun poro, ya, mati. Tes, tes. Iya iya keringat ego, iya bener. Sumber mata air, amit yo, sumber mata. Iya rasanya kamu yuk. Sedih teringat. Usah apa nih? Ikhlas nih. Enten talun dan tinggi pak. Talun. Tangannya fotokopi. Pernah lancar ya? Pernah lancar. Bocor. Cemurin. Tapi mulai. Tiap minggu servis. Tidur atau? Tiap minggu servis. Tiap setengah tahun. Total. Beli lagi. Ya kapan beli ini pak? Suka satu. Meremu tenang no ati sak pikiranmu madhep marang Allah batino Gusti hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umir tuana minal muslimin wong loro kita anggap anak lan santri tak bilo mati-matian kang ndak iso ora peduli musuh musuh apa jumlah kuning santet piro dadi urus itu tak tanggung ngantek warasmu lan ngantek bumi atimu lan ngantek mapane anggenmu nyambut gawe wong loro dan bisa melawan anak dulu muliake gawe omah nukoni kendaraan munggahnya kaji yang tanah suci Mekah lek-lek dimateng itu tuh Syekh Ahmad Ati Jani kepundani poli tori pokti jani Allah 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 jatuh syekh Abdullah bin Sa'ad minor robot pun dan pun tadi pas sabar dia Allah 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 dimatangi jatuh syekh Abdul Qadir Al-Jami Imam Bahruddin Al-Aksar Imam Abu Hasan Asyari dengan pun dari kotiah wanak sadan di atas satu la ilaha illallah la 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 sedaya masalah wong loro tak
songgoni, termasuk penyakit saksane. Tak songgoni, tak pek kabeh, tak lebono ana ing jasad ingsun. Cut! Cutlah! Mlebu wae. Tak anteni sak watu iki. Ces! Ngobos. Ngobos. Tak sih. Kang ora ing batu utek metu. Mlebu wae. Tangan sikil yo ngono. Ces! Metu wae mlebu wae. Ning jeroane kabeh, dodone kabeh. Tangan sikil kabeh. Ugi sing balung sungsum nyusup-nyusup ana ing rasa sukma jiwa sak. Metu wae. Mlebu wae. Ces! Adini mahabbataka wa maghfirataka ilahi anta maqbul wa ridhaka maqbul adini mahabbataka wa fitul Allah Allah dirasane Pak Dewa dirasane ya pulang ke dulu sampean tak gunakno amin. Tapi saking sekabeh gebulyo apa lelara apa reget-reget kang ana ing jasate wong loro sakniki. Mugi lenyap persane. Amin. Allahumma anta sallallahu alaihi wa sallam alaika ya sallam. Fahaina rabbana bi sallam wa jannata tarusalam. Tabarakta Rabbana wa ta'ala daya dal jalali wal ikram. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Al-Fath. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tak tok jam sekali masa dulu patine gagal sapa wae kang sedulur marang panjenengan digawe rusak digawe pati lenyap kabeh dadi urip kersane Gusti ces nek kaya iki nggih Rabbitu billahi rabbah wa bil islamina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah Rabbi zidni ilma warzuqni fahma walhamdulillahi rabbil alamin. Tes, tes. Tenang, kemuka lancar. Amin, amin. Halo pemirsa yang ada di Indonesia dan Indonesia Mandang Negara Mujang-Mujang harganya Bapak sama teman Gus mendapatkan rahmat Allah sepanjang zaman, hidup bersama Allah sepanjang zaman. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.